Halo teman-teman, ini Mbak Nung lagi di rumahnya Mbok E tak jemput, tak jak mak bareng gone mak wek. Watok to sampean, Mbok? Aku wis rame rame ning. Heeh, gek wis tuku obat urung? Wis. Gek masak apa, Mbok E? Aku masak nyayur bengok. Belum kowe. Mau lah. Kayak asik kayak nih Mas Dwi siji lek buka nih Mas Dwi mah melak. Masak apa, Mbok E? Ya iki ndelok iwak bareng iwak apa iki? Apite. Ya kur kuwi. Iya, sebenarnya aku boleh pitik ning kono ya, anu apa kuwi? Mbak Iti mau si masak. Iki sego anu, tak pambel. Heeh. Ya wis ah salina. Sego apa sing jenenge? Iki sego adem. Heeh, sebenarnya. Le, ese si jiko siji nggo buka Mas Dwi, Le. Caru. Wah, itu enak. Urup. Tuh. Ini ambil satu nih. Cepetan. Gak apa, Mas. Awas, Mas. Dah, taruh sana biar gue Mas Dwi. Astagfirullah itu. Ya ora telah nama meja kok main di ngono. Mas Dwi, Mas Bima. Mbok e sik ganti baju. Iki Mas Dwi tinggali. Sengko nek lawuhan iki digawani kali. Tapi wis ndek iwak nek malahan sampean, Mbok. Lah iya wis ndek lawuh iwak. Urung tuku jajan bodoh, sabar ya, Mbok ya. Eh aku mau digawe telo tak gawe manggreng opo piye kok arep karo. Allah wis rasa kegayan lho. Tak kok arep tak lageri tak gawe tape. Iki nek sampean gelem. Jajane kongko. Sik. Sabar. Heeh. Kok tak tukokne ya. Cuaca sore teman-teman jam 5 lebih. Ayo Mbok tuku gorengan barang kok. Lha iki ning kene ning ngarep. Dan le kalunge Mas Dwi le pirang puluh gram kuwi le. Didal, jalon didal. Kalunge greyong. Ya wes, Mbok tak gawa nek ora melok kae esing nggon buka dhewe. Pinter deh. Lah kok gak apa-apa kuwi? Es, tuku ngendi ku mau? Tuku ning kidul kana. Oke, teman-teman iki arep ning ngene mboke. Mbok. Lah piye to mboke iki? Mboke iki piye to? Lemes. Lah ngopo? Ngecam edang kula. Mbok aja ora ngono malah wetenge lara. Tuh, udah masuk. Assalamualaikum. Buri. Di juga ning kamar sampean, Mbok. Mama nang kene. Ini tak gawe timune. Tak cepak-cepak nih. Oh. Ini kene ndelok rong tanganku nah. Oh. Mbok. Bene mboke ning kamar. Kom. Aku kom. Aku kom. Kom kom sih enak. Asih lo kom aku. Mesti siap-siap nih sik tak. Tuku es. Wetang teh. Ya wetang. Nang Mbak Iti mau jare rong siap nih kon nganu. Sing sego sak wombo. Oke, jare anu. Jare anu nyiduk lawuhe nang wajan si anu. Oke, teman-teman Mbak Nuar cepat-cepat dhisik ya. Thank you.
Aduh, ya. Iya. Bocatan. Apa sih? Lek, sini lek. Pak D, nggak tahu. Tak mau bikin lucu. Mau dicampur nih lo kan? Iya lo. Iwaknya mantep. Nih, gini-gini. Komplit teman-teman. Ini kalau cak melu sibuk wes ben ya cepat-cepat sih leh. Buka. Buka. Entek to. Entek. Kae ning gon cepane ning ngarep kono kok tak ning lomari sih. Seneng. Heeh. Wis. Ning gon nang lho Kang, apa sing cepane sampe lodong. Oke tok. Ini nyuting apa sih mbok setting iki? Iki, Pak. Kene nyuting iki kene. Teman-teman. Tuh, luar biasa. Iwa, nih, ketok ora Mbak, ketok ora kok kono. Nah, kameramen iki Tony iki, guys. Iwa, Mbak iki sing wis sing masak. Ini lho, Ton. Nah, guna. Nah, ketok iki. Ketok Mbak Nong. Ketok. Oke, let's go. Kita cepat-cepat kene njogo. Sini teman-teman, nah itu kakung lagi ngapain? Lagi nyepaknya minuman. Bapak-bapak, teman, bapak. Bapak, eh sayo kita kesini lagi ya. Tahun, tahun. Nah, nah ini mamaman atur ya, atur. Tony. Raymond. Ini esnya mau dicampurin karena es degan sih, kamu gak mau. Es krim. Kayak es lor, tangan mulai ketok le. Ini sayangnya esnya hangat banget ya. Kayak dua. Pak D. Oh, Pak D ayam bakar. Ayam. Pak D. Es. Kau kok anu mau sok enak kemarin? Enggak. Es campur yang mantep lor. Campur, kamu cak gak tegan. Ini kayak lalapan ini. Campur. Wow. Campur. Ini kita ambil gula nek, main lagi. Kuning ya. Kuning es. Kuning es. Putih lah kuning. Susu. Ki meh kurang 2 menit iki. Heeh iki. Ngebesek. Kita aduh ya. Aduh. Asli sambar atau kaduan lho, kok kaduan nih. Engko gur kowe tok nganu iki tok tangan iki tok. Kayak nyutin pinter toh. Gula pang kok gula putih. Gula putih lho, Kang. Pak D. S.
anu susu ya. Susu. Susu. Enak sekali. Kegedean tuh punya dok palingnya. Kayak nih. Ayo, seorang ayo. Kuat leh, ayo leh, rana leh, ngomong bokok sedikit leh. Nangis sampai loh. Yo, sampai gak usah bawa, sampai nyopeng leh. Eh, setingin nge. Satu, dua, tiga, aduh, daya, sopet, terus. Nek, ini mau ngilang sutur panganan nih, wek. Nah, Allah. Dewi. Boe, orang tua. Dewi gak melak. Ya, melu. Ya. Oh, Bibi. Udah, Bibi. Kamu bisa gak? Sudah sulit ya? Sudah sulit ya? Atur tiga. Ada. Awi elek. Esmu arep kok kene Nur. Pak Te. Pak Te gak mau lihat aku jelek. Minuman kok kayak dhuwur jane iki. Gede enak dewi-dewi tadi ini. Alah iya, sahur. Pantai Pak D. Yuna, teko, daya, Yuna, S, teko, Baiti, Fruklip. Oke, lanjut lagi nanti di vlognya Mbak Iti, teman-teman, kayak Mbak Iti ya. Wes berani loh.
ngomong aku tak ngomong. Kesel toh? Kesel. Oh ya wes iki dilanjut. Lah Rijal karo Mbak Mas Watya. Lah iya. Lah iki kok. Isek nunggu nganu. Ayo buka teman-teman ya. Nah, ini kita mau buka urung komplit urung teko kabeh iki malah. Tangi.